sira kanggo sarana nyuceni rasa sejati. Banyu putih padha ilang banyu abang Rauh kaping 3 iki dudu pecahe ngendi pratara ananging pecahe pamoranku ilang urip lagane ambyur manunggal urip ing gesang budaya. Pecah sampun samenika muga-muga dadi pratandha semring tuwuhmu. Wilujeng rahayu wis saiki putriku wis dewasa uwal saka panggenan popolan biyungmu. Mugi Sang Ayu nyembadani kekutanganipun ingkang romong wah ibu kadidene sasmita pangkasrima. Nun inggih wiwit samenika Sang Ayu samta bawa priyangga kalamun sampun kung saged mbopong putrinipun ingkang pungkasan. Niat ingsun mbopong putriku iki kadya bapa kang pungkasan ya nduk. Bisa mbawa priyangga urip bebrayatan karo garwamu. Kacukupan ing sandang burga bisa nemu mulya lan raharja. Wis kapundhut. Namu kula kabecikan tumrap bebrayan Rahayu Widodo ngiring sambikala. Pangulaing iki namastu namo sidang. Niat ingsun nglepas soto ya unggas ayam cemplung. Mabur wal ucula sun ngeculake putri ningsun anakku Ginawa Mrabawa urip bebrayane. Pangestuku lan biyungmu ya nduk anganteni lelaku urip bebrayanmu. Tegar, sabar, cecek lagi setya lampahku ya nduk. Sampun puas. Nggih. Mriki bulanan kang pungkasan. Ing sak banjure putriku bisa madhep ing pribadine dhewe nyampa kanugrahane Gusti dadi panganan sesama sepulur ing sak lawase Widodo ngiring sambikala. Ing paminarun dene amur ben jagat sabtu jati manik